Jalan mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah, amma ba'd. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya, wilujeng injang, wilujeng pepanggihan malih kalian pengawasan basa Jawi ingkang insyaallah kita tindakaken kanthi rutin wonten saben-saben dinten Senin ngantos dinten Kamis wonten ing tabuh setengah pitu ngantos jam 7 kirang gangsal menit insyaallah taala. Para bapak, para ibu, para pamirsa yang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Saya pilih gesang wonten alam donya kala wau mbetahaken kesabaran. Gesang wonten alam donya kala wau perlu inggih menika saestu tiyang kala wau ngiyataken kesabaran. Wonten sedaya perkawis tiyang mbetahaken kesabaran. Semenika wonten kitab suci Al-Qur'an, wonten hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wonten keterangan para ulama kathah dipun sebataken ngenani kewajiban kesabaran menika. Kedudukan yang agung ngenani kesabaran ngantos Allah sebataken wonten Al-Qur'an menika kathahipun 9 dosa. Wonten 9 dosa papan Allah sebataken masalah kesabaran wonten kitab suci Al-Qur'an. Semantuki Allah nerangaken keutamaanipun, Allah nerangaken derajat ingkang inggil ingkang dipun sebabaken kanthi kesabaran ingkang dipun tindakaken dening kawulanipun. Menapa to hakikat kesabaran? Para ulama nerangaken bilih kesabaran kala wau inggih menika nahan jiwa supados tansah netepi ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nahan jiwa supados tansah nebihi laranganipun Allah Subhanahu wa taala, mboten maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi nahan jiwa supados ridho dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiyang kala mboten ngresula, tiyang kala mboten ngetingalaken, mboten ridha, mboten remen dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kesabaran menika wonten 3 perkawis. Sepindah inggih menika as-sabru ala taat, kesabaran tansah netepi ketaatan. Angka kalih as-sabru 'anil ma'siyah, kesabaran nilar kemaksiatan. Ingkang ketiga inggih menika as-sabru 'alal musibah, sabar nalikanipun ngadepi musibah. Kathah ayat-ayat Al-Qur'an ingkang nerangaken keutamaan kesabaran, merintahaken kesabaran. Ingkang tasipun inggih menika dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten kitab suci Al-Qur'an, wonten surat Al-Baqarah, ayatipun inggih menika 753. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Hewung kang padha iman,
sira njaluk tulung marang Allah Subhanahu wa taala kanthi kesabaran, kanthi nindakake salat. Sayektine Allah Subhanahu wa taala tansah anyertani marang wong-wong kang sabar. Wonten ayat menika Allah Subhanahu wa taala paring timbalan dumateng tiang-tiang yang iman, dumateng hamba-hambanipun Allah ingkang kinasih. Lajeng Allah paring dawuh supados tiang yang iman kalawa isti'anah nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi injih menika cara nindakaken kesabaran, kanthi cara injih menika tetep nindakaken salat. Lan sayektinipun injih menika Allah Subhanahu wa taala tansah nyertani tiang-tiang ingkang sabar. Maksud pilih Allah Subhanahu wa taala nyertani tiang-tiang sabar, injih menika bilih Allah Subhanahu wa taala anyertani kanthi pitulunganipun, anyertani kanthi bantuanipun, anyertani kanthi bimbinganipun. Sehingga tiang-tiang sabar badhe tansah nampi pitulungan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sumandugi kang nindakaken ibadah, boten mungkin tiang saged istiqomah menawi boten dipun lampahi kanthi kesabaran. Sehingga Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng hambanipun nalika pun ibadah injih menika supados sangat-sangat sabar. Wonten surat Maryam surat ingkang angka 19 ayat 60 gangsal. Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Panjenenganing Allah Subhanahu wa taala iku Rabb, pencipta, pemilik, pengatur sedaya langit-langit lan bumi. Langit wonten 7 lapis, bumi wonten 7 lapis. Sedaya ingkang nyiptakaken Allah Subhanahu wa taala, sedaya ingkang nguasani Allah Subhanahu wa taala, sedaya ingkang ngatur Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bainahuma, semono uga panjenenganing Allah Subhanahu wa taala Rabb apa wae kang antaraning langit lan bumi. Allah yang nyiptakaken, Allah yang gadahi, Allah yang ngatur sedaya perkawis ing nganipun langit lan bumi. Wonten angin, wonten kewan-kewan lan samudaya ingkang ketingal utawi mboten ketingal, Allah Subhanahu wa taala yang nyiptakaken, ingkang gadahi, ingkang ngatur samudayanipun. Fa'budhu, mula sira ibadah marang panjenenganing Allah Subhanahu wa taala. Ibadah taat tunduk kanthi mutlak, kanthi raos remen, kanthi raos ngagungaken, kanthi raos tresna, kanthi raos ngajeng-ajeng ganjaran, kanthi raos ajri saking paksiksan, menika namung hakipun Allah Subhanahu wa taala. Sedaya jenis ibadah hakipun Allah Subhanahu wa taala. Saya menika arupi doa dipun tujuaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saya menika tawakal, pasrah, gumantung namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saya menika kanthi ketaatan ingkang mutlak, ingkang dipun iringi raos ajri, dipun iringi raos ngajeng-ngajeng ganjaran kesainan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Samanugi injih menika jenis ibadah sanesipun kados merakat kewan lan sanes-sanesipun dipun tujuaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah ngendikan wastabir li ibadati, lan sira nambahono kesabaran, nguwatno kesabaran anggon mung ibadah marang panjenenganing Allah Subhanahu wa taala. Wan mriki Allah ngendikaken perintah istibar. Ingkang perintah istibar kalawu langkung tinimbang sabar. Ijul dipun tambahi kesabaranipun, dipun kiyataken kesabaranipun kangge ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Jalaran ibadah menika mboten namung sedinten kalih dinten, mboten namung sesasi rong sasi, mboten namung setahun rong tahun, ananging rampungipun ibadah nalikanipun datang ajal ingkang samutipun temtokaken dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga perlu kesabaran, perlu kesabaran. Lajeng Allah ngendikaken hal ta'lamu lahu samiyya, apa sira mangerteni ana kang madani marang Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten ingkang nyameni. Allah Maha Esa, Allah Maha Tunggal, Allah Maha Perkasa, Allah mboten gadah putra, Allah mboten dipun putraaken, mboten wonten menapa kemawon ingkang nyamani kalian Allah Subhanahu wa taala. Semanten iki para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya pilih Allah ngemutaken. Gesang kalau wau pancen saestu tiyang kalau kedah nyapaken kesabar. Jalaran mesti Allah Subhanahu wa taala bari paring ujian. Allah Subhanahu wa taala mesti bari paring cobaan. Nalika pun kita sampun sumadya, kita sampun cepak-cepak kanthi kesabaran, ujian kalau wau insyaallah saged kita adepi sak sae-saenipun kanthi teguh, kanthi kiyat, kanthi ikhlas nalikanipun wonten musibah ingkang tumama. Allah Subhanahu wa taala nyebataken ing atasipun jenis-jenis musibah lan perlunipun kesabaran ngadepi musibah. Injih menika wonten ing surat Al-Baqarah ayat 150 gangsal. Allah ngendikaken wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi, lan yakti temenanan ingsun Allah Subhanahu wa taala bakal nguji marang sira menungso kanthi sethithik rasa wedi, wal ju'i semruga kanthi rasa luwe, wa naqsim minal amwal lan kanthi kekurangan bondo, wal anfus kanthi kekurangan jiwa, wathamarat lan kanthi kekurangan buah-buahan utawi hasil panenan saking tetuwuhan. Wa basyiris sabirin lan wenehono kabar bunga marang wong-wong kang sabar nalika pun ngadepi musibah. Menika bila Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh, sampun paring berita, ingkang beritanipun Allah taala leres, dawuhipun Allah Subhanahu wa taala mesti bari kedadosan. Bila panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala bari nguji dumateng menungso kanthi sekedhik raos ajrih wonten pagesangan menika. Saya ajrih wonten masalah keamanan, saya ajrih wonten masalah ekonomi, saya ajrih wonten masalah masa depan lan sanes-sanesipun. Ujian yang saipun Allah taala sebatas yang gumantung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Semonti kanthi raos luwe wonten saperangan daerah, menapa malih wonten daerah-daerah konflik, daerah-daerah perang ingkang susah pangan, ngantos tiang-tiang keluwen, ngantos tiang-tiang namanya ajalipun amargi mboten wonten panganan ingkang saged dipun pangan. Niku kalebet ujian kang dipun manungsa. Semanuki menika kekurangan bondo, mbok menawi saking usahanipun ingkang gagal, utawi saking bandanipun ingkang kecopetan, utawi ical, utawi kerampokan, utawi kapusan lan sanes-sanesipun. Menika klebet bentuk-bentuk saking ujian. Semanuki menika kekurangan jiwa, wonten tiyang kang kita tresnani, wonten tiyang kang celak kalian kita dipun pundhut wangsul dening Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi tiyang sepuh kita, mbok menawi garwa kita, mbok menawi putra kita, mbok menawi sederek kita, menika ugi ujian sing kesanipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging kainipun tiyang iman rumaos
pilih sedaya ingkang wonten kagunganipun Allah nalikanipun dipun pendet menika kagunganipun Allah sedaya kanthi takdiripun Allah sehingga tiyang iman saged nampi kanthi kesabaran. Watsamarat semenuga kekurangan buah-buahan, kekurangan hasil panen. Panen pantun ingkang kirang sae umpaminipun amargi kenging ama saperanganipun menika klebet ujian sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Aneng sedaya kula wau supados dipun adepi kesabaran. Sedaya kula dipun adepi kanthi ngagungaken prasangka panyangka sae dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah ngendikaken wa bassiris sabirin lan wenehno kabar bungah marang wong-wong kang padha sabar. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Semantuki bilih kanthi kesabaran tiyang kula badhe saged nggayuh derajat ingkang inggil. Contonipun inggih menika tiyang Bani Israil zaman rumiyin. Saperanganipun Allah dadosaken pemimpin-pemimpin wonten masalah agami amargi kesabaranipun, amargi keyakinanipun, amargi ilmunipun. Sehingga Allah ngendikaken wonten surat As-Sajdah. Surat ingkang angka 3 kalih. Ayatipun 24 Allah ngendikaken wa ja'alna minhum a'immatan. Lan ingsun Allah Subhanahu wa taala wis ndadekake saperangan wong-wong Bani Israil minangka pemimpin-pemimpin yahduna bi amrina kang padha menehi pituduh kanthi perintah ingsun. Mimpin wonten kasainan, mimpin wonten perkawis ingkang ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Menapa sebabipun Allah ngendikaken lamma sabaru. Nalikane wong-wong kuwi mau sabar wa kanu bi ayatina yuqinun lan wong-wong kuwi mau padha yakin marang ayat-ayat ingsun. Yakin dumateng ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala ngendikaken wonten kitab Ighatsatul Lahfan ingkang maknanipun bilih sedaya penyimpangan menika dipun sebabaken inggih menika tiyang langkung mentingaken akal pikiran tinimbang agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Semanugi nalikanipun tiyang langkung mentingaken hawa nafsu tinimbang akal sihatipun. Ingkang sepindah tiyang kang mentingaken akal ingkang inggih menika dipun bandingaken agaminipun Allah menika ndadosaken tiyang kalawa ical keyakinanipun dumateng agaminipun Allah. Ingkang menika dipun sebat inggih menika fitnah subuhat. Perkawis ingkang ngalang-alangi dumateng keyakinan. Wonten inggih menika mentingaken hawa nafsu. Dipun bandingaken inggih menika akal. Menika dadosaken tiyang kala wau menuruti hawa nafsunipun syahwatipun sehingga dipun sebat fitnah syahwat. Ingkang badhe inggih saged ngrisakaken tumindakipun. Lan fitnah subhat kalau dipun adepi kanthi keyakinan, wonten fitnah syahwat dipun adepi kanthi kesabaran. Sehingga mekaten tiyang kalau wau inggih menika badhe lumampah wonten mergi ingkang lurus. Para bapak, para ibu ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, saestu bila kesabaran perkawis ingkang gatos sanget tiyang kepengin gayuh swarga butuh kesabaran. Tiyang kang kepengin patus kesan donya butuh kesabaran. Menapa malih gayuh swarga ingkang boten sagedipun bandingaken kalian karemenan ngalam donya. Sehingga Nabi SAW nanti ngimutaken wonten hadis dari Imam Al-Bukhari Imam Muslim saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi SAW mendikakan huffatil jannatu bil makarih,
Swarga ki mau diubengi dening perkara-perkara kang ora disenengi dening hawa nafsu. Swarga dipun ubengi kanthi perkawis-kawis ingkang boten dipermeni dening hawa nafsu. Kudu wudu mongko adem. Kudu salat mongko repot. Kudu zakat ingkang mongko awel marang bandane. Lan salajengipun perkawis-kawis ingkang dipun perintahkan agami menika hawa nafsu menika sosok menghalang-halang. Aning tiyang ingkang mlebet swarga menika kedah dipun tundukaken. Amargi netepi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Wa khuffatin naru bisyahawat. Wonten neraka kuwi mau diubengi kanthi syahwat. Neraka diubengi kanthi hawa nafsu. Neraka diubengi kanthi perkara-perkara nyenengke, maksiat-maksiat. Kang ana mung seneng-seneng. Menika. Sehingga tiyang kepingin dari swarga bedahkan kesabaran. Ais menika tiyang-tiyang iman ingkang memahami hakikat gesang kala wau nalika mesti ngadepi inggih menika musibah-musibah dipun adepi kanthi sabar. Nabi langsung mendikaken wonten hadis dari Imam Ahmad ugi Imam Muslim saking sahabat Suhaib radhiyallahu anhu pilih Nabi langsung mendikaken ajaban li amril mukmin banget nggumunake urusane wong kang iman. Inna amrahu kullahu khairun. Urusan wong iman kuwi mau kabeh-kabeh becik. Wa laisa dzalika li ahadin illa lil mu'min. Lan kang kaya mangkono kuwi mau mung kaduwe tumrap wong-wong kang mukmin. Inna sabathu syarra'u syakara. Wong mukmin kuwi mau nalikane nampa kesenengan dheweke bersyukur. Matur nuwun marang Allah Subhanahu wa taala. Kanthi manah? Kanthi lisan, kanthi anggota badan dipun ginakaken wonten ketaatan. Wa inna sabathu dharra'u sabar. Lan wong mukmin nalikane nampa kesusahan dhewe sabar, fakana khairalah. Kang kaya mangkono kuwi mau uga becik tumrap dhewe. Saking ayat-ayat lan hadis-hadis ingkang sampun kita utaraken para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya wonten pinten-pinten piwucal antawisipun sepindah niku kedah sabar kita kesang wonten ing ngalam donya menika. Langsung kalih bilih sabar kala wonten sabar nindakaken ketaatan, sabar nilar maksiat, sabar ngadepi musibah-musibah. Lajeng angka 3 inggih menika bilih Allah tansah nyertani tiang-tiang sabar. Paring pitulungan dumateng tiang-tiang ingkang sabar. Angka gangsal, angka sekawan pilih tiang yang kepenggalih swarga kedah sabar ngadepi hawa nafsunipun. Ingkang pungkasan angka gangsal inggih menika pilih tiang-tiang mukmin menika sedaya urusanipun sae jalaran nalikanipun nampi kesainan, nampi rahmat, karemenan, bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nalika pun nampi musibah, kesusahan, bersabar ngadepi kala wau lan sedaya kala wau kesainan kanginipun tiyang mukmin. Semenika mugi kita klebet ewanipun tiyang-tiyang mukmin ingkang memahami hakikat gesang menika lan kanthi kesabaran mugi Allah nuntun kita dumateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang dateraken mugi tansah paring jalari kesainan dumateng kita sedaya nuwuh ngridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.